Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa. Sinau basa Jawa ing dina iki bakal ngrembug bab pawarta basa Jawa. Nah, pawarta ana ing basa Indonesia sinebut berita. Mestine bocah-bocah wis biasa ngrungokake berita ana ing TV, apa maca berita ana ing internet, ana koran lan sapanunggale. Dina iki bocah-bocah arep sinau pawarta supaya mengko bisa maca pawarta kanthi bener lan bener, uga bisa nggawe pawarta sing bener. Sing diarani pawarta ya kuwi katerangan kang bisa menehi pangerten ngenani sawijining kahanan. Dadi pawarta kuwi katerangan bab kahanan. Unsur-unsur pawarta utawa sing kudu ana ning jeroning pawarta kuwi ana 5W plus 1H. Wis pisanan ana what. Apa kedadian iki apa? Ngono lho. Banjur when, kapan? Sing cetha dijelasake. Kapan kedadian kasebut ana? Nomor 3, who, sapa? Bisa paraga, bisa pelaku, bisa korban lan sapiturute. Why, sing nomor 4. Kenang apa kok bisa ana kedadian kaya ngono kuwi? Banjur nomor 5, where, ana ngendi? Panggonan, nggih. Lan how, kepiye? Njur ana nek prastawa kuwi kepiye? Nah, supaya luwih cetha, ayo dibacotake, dilanjutake sinaune. Nah, sadurunge Pak Mirsa maringi tulodo ana syarat pawarta utawa sifat pawarta. Sing pertama, fakta. Awas, hati-hati, saiki akeh warta hoax. Sehingga sing kudu dadi pawarta kuwi bener-bener kedadiane ana, fakta. Bukan opini, bukan pendapat. Nah, cara ning bahasa Indonesia. Lajeng wigati. Prastawa sing arep diwartakake, kedadian sing arep digawe warta utawa berita, kuwi ya kedadian sing wigati, sing penting. Umpama ora penting ya ora perlu digawe pawarta. Lajeng objektif, kudu imbang, ora kena nganggo emosi awake dhewe utawa dumeh kancane diwartakake, diberitake sing apik-apik, dumeh wong sing ora seneng dielek-elek niku mboten kenging, kedah objektif, imbang. Lajeng padet lan cetha. Pawarta ingkang dipun serat, pawarta sing ditulis kuwi padet, ringkes lan cetha. Cetha iki kabeh sing diwartakake, sing disampaiake kuwi jelas. Mau dasari 5W plus 1H mau. Lajeng aktual. Nah, isih anget, hot news. Nah, jadi ojo beritake kedadian-kedadian tahun-tahun sebelum Masehi, umpamane manusia purba wis Pak ora. Saiki warta-warta sing aktual, tajam, nggih. Nah, saiki supaya luwih gampang ditingali tulodo pawarta. Contoh pawarta sing wis ngemot 5W plus 1H. Mengko bocah-bocah bisa nggawe dhewe. Nah, coba Pak Mirza macake. Gugup bocah sekolah tabrakan. Dina Senin 14 Agustus, esuk-esuk ana tabrakan ing ngarep Balai Desa Bojongkoneng. Mulane Didi bocah kelas 7A SMPN 2 Kandang Serang numpak motor banter banget amarga wis terlat anggone mlebu sekolah. Nalika ana belokan kang dalane nanjak, dheweke kagok gara-garane ana trek molen saka arah sawalike.
Didik banjur ntrusuk menyalas lan nabrak wit pinus saengga dheweke ambruk. Sisih ngarep montore pating mleot, awake Didik padha tatu. Utamane sikile kang ketibanan montor lan kenang panase knalpot. Wong-wong kang nyekseni kedadian kasebut langsung padha nulungi Didik digawa menyang puskesmas Kandang Serang. Nah, ana ing warta iki coba bocah-bocah gatekake lan mangsuli pitakonane ada dasar 5W plus 1H mau. Pitakon pertama, apa prastawa ana ing pawarta mau? Berita tadi itu tentang apa? Nah, dijawab tabrakan bocah sekolah. Kan ngono. Banjur nomor kali, sapa sing dadi korban ana prastawa kasebut? Mau apa what saiki sapa? Bu. Sapa ta? Ya bener, Didik bocah kelas 7A SMP Negeri 2 Kandang Serang. Saiki nomor 3. Kapan kedadian prastawa ing pawarta kasebut? Kapan? Ya bener. Sing ukara pisanan iku dina Senin tanggal 14 bulan 8 esuk. Nah, lanjut. Ana ing ngendi kedadian prastawa kasebut? Ana ing ngarep endi mau? Balik desa Bojongkoneng. Nah, saiki, kenang apa tabrakan bisa kedadian? Kok ana tabrakan kenang apa? Why? Jawab, mergone bocah numpak motor banter mergo wis terlat sekolah ning belokan kagok gara-garane ana trek molen sing saka arah lawanan kan ngono. Nah sing pungkasan ya kuwi kepriye kahanane Didik? Kepriye jawabane? Ya padha tatu kabeh awake, motore pating pleot nggih. Banjur ditulungi masyarakat digawa menyang puskesmas Kandang Serang. Nah, bocah-bocah kabeh bisa nulis pawarta. Biasane bocah saiki nulis pawarta ana ing Facebook, digawe status. Umpama ana tanggane ana kemalingan, apa ana kobongan, weruh tabrakan lan sapaturute. Lah anggone gawe pawarta kuwi kudu ngemot 5W plus 1H kaya tulodo sing wis Pak Mirza paringake. Dadi pawarta sing digawe kuwi dudu pawarta hoak, tapi pawarta sing faktual, fakta aktual. Hot news, berita anget. Nah, monggo bocah-bocah nggawe pawarta bisa ngenani kobongan, kacilakan, apa dene kamalingan lan sak piturute kados syarat utawa unsur sing wis Pak Mirza paringake ana ing pepanggihan dina iki. Mekaten para siswa sinau basa Jawa bab pawarta salajenge sugeng sinau. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.